kayak konten neh. Alah digawe konten neh to ngene kene barang ndrik-ndrik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Mas Atta Wita, teman-teman. Jauh ya Om gampang peti bu aku ngomong kayak aku temen. Klambine panggah lisan. Makin klambine panggah. Rewang teman-teman iki, mak elak rewang. Awake sik keju kabeh wis rewang. Awake sik keju kabeh rewang neh. Tak rong dino ngenamu ae, prayo keju kabeh. Mentar rutin. Heeh. Iki nganu teman-teman, aping gawe jadah iki. Ceritane ngono. Gedhe-gedhe bolong-bolong ketok. Gedhe-gedhe bolong-bolong lho. Gedhe-gedhe nek nganu iki piye penggur dirap piye iki dinam piye iki? Iki gedhe 6 warek. Oh, 6 warek. Iki menteng iki jedun. Oh, iki. Rewange panggah, guys. Iki krune dime rewange panggah iki penggur alian gentok iki, teman-teman. Ono-onoan. Engko sik aku sik gawe ning kene kok sik ta. Iki acarane nganu lho. Sampeyan iki ben ndang viral ngono. Menteri pedete anak wedok. Oh, ngono. Sesuk esuk. Oh, sesuk esuk. Oh, iki apa? Cocok. Yo, gum guys sesuk aku ra bangkong. Lah anake lanang wedok lur. Lanang. Oh, anake lanang. Oh, lek lanang iki. Mental plus. Lek lanang ngono kuwi jadah pendapat. Jadah semental plus anake lanang iki. Oh, jadah. Kok semental plus jarene apa ana semental min bareng to? Rezeki iki, rezeki mondok iki mana karo ngadeg cerodo digeret. Wah, cerodo digeret. Bisa ora menang. Sedune. Sedune. Bisa ora menang. Dingi rewang ngene adik Anto. Saiki Salin. Saiki Salin. Oke. Sing di omah lho, nek ora kala sing di omah lho. Waduh ning kono kala sing di omah lho. Wes tim blendu. Oh, go tim blendu. Sesi to guys, arep berpantun jebak ae sing di omah. Oh, bau ainel yo. Oke. Ndrika barang kan anu ngono kae. Yo sik. Yo sik. Iki teman-teman iki ceritane tas boleh bener mastek iki kae iki. Tas. Ngomong anu, didik bayi. Oh, pilih jembluk ngono. Heeh, jembluk. Lah ngono tak liling guyu-guyu ngono e. Lah jare dililing heru malah ngono, bengok-bengok lu nangis. Ya sing borong-borong-borong gedhe-gedhe borong ngono tepak. Tepak, padang isis ngono e. Yo, suwek. Apa nih suwek? Ambil. Ambil. Boni mu nyapo kok ora rene di YouTube malah ora rene neh. Balik suwalen ndek saling dowo karo Boni. Teh Amit, gegere liwat. Nah, lho. Mbah enggak ngerti gaya apa ora ngerti lagu ini iki. Bumbu serondeng. Oh, bumbu serondeng. Teman-teman bae. Yo. Nah, iki lho bumbune iki wis ana. Bawang putih, bawang merah, lombok. Lombok rawit iki lombok gedhi. Iki kimpon-pon iki wis ana jahe, ana barang-barang kene-kene. Iki iki serondenge. Sapi sing urung dibumboni sian iki. Kene lho, sapi ini ning kono manggene, kene ngisor lho. Lho, ngisor kono kae. Aku gak sampe dundur iki. Oke nih. Loh, lah iki kok ana pokoke dhuwur genteng. Tak ngono biyane pipi. Yo. Lah iya. Tukul ning dhuwur iki. Ajaib lur iki ngono. Lah. Iki lho teman-teman, lek ngunduh pokok po enak gare kok cendela kene, mangklung ngono sok digantoli kok kene. Ora enak ning kutho ora enak, tukulan pokak ning dhuwur genteng ngono iki ora enak. Apa pas bari rono to, Mi? Ora. Iku hari sing manusa, bang suwe kaya viral kok. Wis iki, lho. Wis. Kok mate ape jam-jam? Ya mi, mi, ya mi. Jangan takon. Ya berapa panas? Panas. Lha iya. Bolo. Barang tok, barang. Mop molak malik. Jadi, duduk. Oke, iki. Tapi yang ora ketek iki. Lah, ketok
dilu. Gak apa-apa dilu. Teman-teman kira do isin yo. Doakan saja teman-teman nanti pas lahiran lancar gitu aja teman-teman, soalnya lagi mengandung teman-teman. 6 bulan. Oh, 6 bulan. Berarti kurang lebih 3 bulan lagi teman-teman. Ya, doakan ya teman-teman ya. Ini keponakan ini teman-teman. Kacane arek nang ngandungan. Hah? Wah, oh, lah gak. Aku boleh sing api-api ya. Kayak sasane kan dengar lawang kalau teman-teman guys, lagi tahu saumbruk kayak Yohan. Ah. Lo proses nerondeng lo, nerondeng. Poh, abang peringin. Oh, yo. Ambune gurih-gurih. Iki njogo rasa surat teman-teman panas kir sedina iki nggih. Ah, lho, mantap. Kira teman-teman nembakar jagung ngene wong tapi. Woi, kira teman-teman berdete teman-teman. Saya ngarep di broko iki. Yo. Ki. Kilo padete. Kayak babone sing ning kono kae. Lho. Mantap. Yes, tak balik munggah nih. Iya, kok deras mulai temen gerak ramban. Gulek ramban. Oh, Mbak Timi kan ngasih Timi. Sing, telat. Saya udah bilang gak telat, ha? Itu kok jadi gila. Lah iya kan iki tutupan langes. Buat teman-teman sing sampingnya mana iki nenggene sampean iki dibrokoi dislameti apa ora kira-kira. Ngene bolo-bolo kabeh iki dulur-dulur iki. Apa yo padha apa yo ora, paling siji desa paling yo siji cara paling. Heeh, oh, paling no. Nah. Kira nek kene dislameti teman-teman. Nek lanang dijadahne, terus lek wedok didiawetne. Yo. Iki sik nguri-nguri kanu iki adat Mbah Mbiyen, peninggalane Mbah Mbiyen. Ya tukane piye yo? Di nganu teman-teman, disyukuri. Syukuran. Heeh, syukuran. Syukuran den. Pedet ora pedet. Pedet kok pedet. Pedet ora pedet, ngomongan to. Eh, mateng kalau bisa teman-teman bleb glis men. Glis. Kira jare sing temen. Iki ada ya? Sapi bungok ya, Bro. Krungu. Nah, terus
disoteng bater ini. Disoteng karo bantal ini le. Wes siap ngene ya. Wes. Sip. Wah, sip. Melirah. Oke. Okay. Oh, kangen aku sini. Gini aja teman-teman, videonya tak akhiri dulu. Terima kasih yang sudah mensupport, mendukung channelnya Mas Anto Blitar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya aku ya arep balik golek ramban, rong golek ramban belas kandangku sedina yo tak resiki. Ya wis ngene ya teman-teman ya. Terima kasih. Langsung dimasukne kan, langsung mau unggahne kok. Yo.